Oh,
Maafkan hilang.
warna apa? Rasa yuk. Petendang, petendang, ngalor ngidul, ngalor ngidul. Hey. Mati, mati, Mas Mion. Halo, halo. Halo. Yo. Malam tuanya. Malam. Sekian. Lo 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 kok sekian? Jorau. Kerewe, Mbak. Yes. Sambutan sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga. Cis. Iki madu nopo iki? Madu rembugan dhewe. Nopo meneh. Kowe iki nggo mic ge opo? Selamat malam warga Maunsari. Iya. Cukup. Sing semangat ngono lho, Un. Sing semangat, Un. Yo, siap brengsek. Ngadeg jejeg. Iki Maunsari sing dikatamke, sing sisih kananmu, Un. Disapa sik sing apik. Selamat malam warga Maunsari. Sing kanan iki lho, kanan ngene iki lho. Nah. Oke, yo yang kanan mana suaranya? Oh, suara ora piye to iki, Un. Oke. Iki pasukan mar di piyeke, Un? Arep piyeke? Bubar. Om mung butik iki izin nang serumpun kok arep dibubarke piye ta kowe iki? Didongake sik muga-muga sing do katam iki piye ngono lho, Un. Muga-muga sing do nonton diakehi rezekine. Amin. Saya urung dibojo diwe bojo. Amin. Saya wis dibojo ditambahi. Heh. Kapok ora. Wis ngono wae. Wis ngono wae. Ki disoraki ke. Yuk diwarike lagu-lagu dhisik yuk semoga. Yen awan aku rado yang tamat, yen bumi terasa buruk isian, sehingga pikir rodo tersetan dalam, tapi manten sepasar kowe I'm so happy.
Sampai jumpa di video selanjutnya.